Drupadi, Drupadi. Lugu ruro sartane alus atur muning banget nyocok karo wibawane Ratu Ngamarta. Oh, nek aku wis diati buta gedene kaya ngene, sapa sing arep wani karo Ratu Ngamarta ya? Drupadi, Drupadi. Pancen bener tak kira sing dadi aturmu Yayi. Oh. Yen totuk sumbering perkara lan kya kejaba mung pun Kakang Yayi ya. Ratu Ndarawati. Pandhawa kanane sungsang bawur kaya mangkene kowe kok ngelungane kowe. Wah, ning ngendi darmane kanane Dran? Dengan mengending Prawadyabala Paksa tambur myang suling pepandhen talutak miwa bandera kakandha mawarna-warna pindha jaladyan asre kawaryan Ong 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 Togok ya catu guru kula wonten dawuh sinuwun Bilung Sarawita kula wonten maring dawuh Ndara nyadong dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Sumadenta ing Garjita Waryan nyadong dawuh ngawe teng alun-alun kok sajak kaya wong keweden keringete banyu mili kuyu-kuyu kaya ngaten enten apa Bas? Bilung kula wonten paring dawuh Togok kula kewalik kaya sangka bingung rasane ngatiku Togok dos pundi nalika semana mesti wae nalika kowe tak kandhi saka negaring Parangrajah kowe tak kandhi sowan ngersane Sinuwun Prabu Puntadewa. Nggih. Ana ing Praja Negara Ngamarta aku durung jarwani ing saknyatane. Babakan ya kuwi apa ta sejatine kang dadi wigatine wontene Prabu Somadenta Ratu ing Garjita Waryan. Kautus sowan ana ing ngersane Prabu Puntadewa. Lah nggih. Sampeyan wiwit sonten wau nalika ngandhi kula kalih Bilung budal sampeyan dereng paring dawuh bidal teng negari Ngamarta enten wigatos napa. Lah, aku tak omong karo kowe. Nggih. Nggih. Anane aku sowan ana ngersane Sinuwun Prabu Puntadewa ya sowan ngersane para Pandhawa kuwi ingkang sepisan. Nyendikani dawuh Sinuwun Prabu
gagak sinampar nalindring marang raja. Kuwi wis cetha. Nggih. Wonten ingkang angka 2 wigatine ora ana liku jaba, ya mung aku kinen nglamarake putre Ngamarta. Ya kuwi ingkang aran Dewi Wara Drupadi. Lho mengke riyin. Lung, Napa? nek sak ngertiku Dewi Wara Drupadi kuwi garwane Ratu Ngamarta. Cen heeh, Kak. Nuwun sewu. Lah kok nganti sinuwun Prabu gagak sinampar nalindraing parang rajah menika lah kok teka badhe nglamar dumateng pun Dewi Wara Drupadi. Ana bojone wong kok arep dipek bojo, arep dilamar niku nalare dugi pundi? Oh sik kowe aja nyentulani rembuku. Nggih. Ya senajan to kacarita Ratu Ngamarta sing jejuluk Prabu Puntadewa kuwi pancen ratu sing gedhe putih. Gedhe putih kuwi tegese lila legawa lahir lan batin. Aja kok bondo donya luwih-luwih mung bojo nadyan nyawa utawa urip wae bakal dipasrahake dening wong liya. Waton gawe srana kabagyaning wong liya. Lah nggih. Lah nggih niku ngertos. Pancen kondhangipun Sinuwun Prabu Puntadewa menika pancen niku. ya. Nanging dudu kuwi sing njalari anane Prabu Samadenta ngawe kowe wong loro goglung lajeng kersanipun yen to iki mengko aku kasembadan iki mau aku kasembat umpama kasembadan nglamar Dewi Wara Drupadi tangeh yen to aku ngawe nglawan kowe aku arep njaluk sak biyantumu nggih nyuwun bantu napa mbok menawa kula karo Bilung iso ngewangi ya Lung Mbak menawa nyuwun atur saking kula kalih Togog. iya Nyuwun iku pamrayogine kados pundi, saene pripun. Ning mesti nuwun sewu. Teng Pasewaken negara Ngamarta wau mesti enten sing boten nrimake. ana Sinten? sinten sing boten nrimake anane sampean nglamar Dewi Wara Drupadi sinuwun. Wonge galak. Dheweke ratu. Raine abang bergadak. Mbasa aku matur ngersani sinuwun Prabu Puntadewa. Yen to ngasih ora kelakon anggonku mboyong Dewi Wara Drupadi. Aku nantang. Nantang. Yo, aku nantang Puntadewa kok. Nantang pripun? Sinuwun menawi paduka mboten maringaken ingkang garwa, kula aturi jaga jagang sing jero benteng sing kandel. Kula aturi nyamaptaken sagya para senopati. Kinarya ndepani dhumateng wadyabala saking negaring parang raja. Lah sampean kewanen. Kewanen sampean. Kewanen sababe piye? Mangke riyin. Sing ngadepi sampean sing ora trima nek sampean nglamar Dewi Wara Drupadi niki wau sinten? Ratu Galak. Ratu Galak. Ratu ngendi? Anu nuwun sewu, ratu saking negari pundi? Tak takoni jare Ratu Mandura ngono kok. Lung. Ratu Galak. Ratu Mandura. Sapa Lung? Mosok lali ana wong kondang kaya ngono kok. Sapa? Cetha Prabu Baladewa. Duh, nuwun sewu sinuwun. Piye? Sampeyan nganti diadepi karo Prabu Baladewa niku padha karo sampeyan ngibarate ana tetembungan iwak kecemplung Asbes. lho. Anu wuwu. Padha karo sampeyan iki kutuk marani Wong mancing. sunduk. Kutuk marani sunduk. Lho. Lah kok aku mbok umpamake kutuk marani sunduk nggonku wani nyentulani rembuke Prabu Baladewa. Ya pancen sak lumrahe yen to ana sing ora nrimake mesti aku kudu padu. Lho lah nggih. Lah nggih. Wong niku nek sing ora trima mesti ya kudu padu, kudu wani debat. Ya to lho, ning nuwun sewu sing sampeyan adepi niku pun Ratu Mandura Prabu Baladewa. Monggo nuwun sewu Prabu Baladewa niku Bantenge tanah Jawa. Prabu Baladewa niku Ratu sing ora tau mambu penantang. Lah nuwun sewu. Lah kok teko nganti sampeyan wani nantang kali sinuwun Prabu Baladewa niku padha karo sampeyan kewanen ngibarate ngethok driji landesan dengkul kayata dene suduk gunting tatu loro. Niku nek sampean wani karo Prabu Baladewa, ora tak takon. Kowe kok kesajak kaya wong keweden, mbos aku ngendika yen to aku
adu arep karo Ratu Mandura. Sababe apa? Lah nuwun sewu. Sejarahe gak, sejarahe disejarahi kuwi. Lah iya. Prabu Baladewa niku wau cetha banthenge tanah Jawa. Yo, Ora tau mambu. penantang. Lah nuwun sewu. Ratu-ratu sing luwih digdaya tinimbang sampeyan Duk Rikala semanten ora ana sing wani nantang Prabu Baladewa. Lah kok sampeyan Wani nantang Sinuwun Mandura niku nuwun sewu. sing ajeng tinggi Ragat niku napa? lho sebabe piye? Lah nuwun sewu. Sepisan Prabu Baladewa menika ratu ingkang sekti kalintang jayaning perang. niku nek temandang ning pabaratan nek perang wah brangasan. Ora pandang bulu mbah kuwi anake mbah kuwi sapa nek nandang kaluputan mesti Dipateni dilawan karo sing jenenge Prabu. Baladewa. Apa ya? Nggih, Prabu Baladewa niku. Ora wedi aku kok. Lha nuwun sewu. Mergo dereng rampung leh kula kalih bilung matur. Prabu Baladewa niku kagungan pusaka cacahe kalih. Sepisan pusakane niku kodrat kalian Wiradat, sing kodrat jenenge Nenggala, sing wiradat jenenge Alugara, niku pusaka ampuh. tamake gunung Jugruk segara asat. Mboten fotone kok. Leng eksekusi Prabu Baladewa niku ngeri. Namake Kyai Nenggala teng jajaning mengsah pecah dadi 7. lho. Nenggala kuwi Nggih, Nenggala niku. lho edan ora sebaene. Niku nembe Prabu Baladewa sing maju. Durung nek sing maju Panenggak Pandhawa ya, Gok. Heeh. Sapa Panenggak Pandhawa sapa? Satronja Dipati. Jogja di perbatasan timur. Sapa Satronja Dipati? Raden Harya Werkudara. niku satriya gagah Piteksa godhek Wak simbar Jojok. Wah, luar biasa niku. kasektene linuwih Bebasan pinatah mendat Jinala Menter tinumbak bengkong sinuduk putung. Niku Raden Werkudara niku ya duwe pusaka loro kodrat kalih wiradat. Sing kodrat jenenge Kuku Kacamata Pancanaka. Pancanaka. Sing wiradat jenenge Gada Lukitasari ya gada rujak utek. Rujak Polo. Lho, Werkudara kuwi. Werkudara niku Werkudara niku. Mangka nuwun sewu, gada Lukirik niku mau. Lukitasari. Gada Lukitasari niku wau gada nek dideke iso ngeyupi sawah 9 hektar. Lho, apa iya lho? Nggih, sangka gedene. Gedhe tur atos, ora kaya sampeyan. Lah gadane sampean ki mung sak. Mung sak. Apa niku? Mung cilik digawa disempitke teng nggen nadah setut ning digo mlayu mung kodok. Lah mongko sampean gawa munggah ning nggon adem kaya ngene, dadi ilang to gadane. Aku ora wedi joan karo sing jenenge Raden Werkudara. Pun monggo nek mboten wedi nggih monggo sing penting kula kalih bilung pun ngelekke. Niku nembe sing nek umpama sing ngadepi sampean Raden Werkudara. Urung nek sing maju Panengah Pandhawa. Sapa Panengah Pandhawa? Satriya ing Madukara, Kekasih Raden Janaka ya Raden Parmati. Sing nyimping niki lho. Permadi lho. Raden Parmati. Kaunggulane apa kuwi? Nuwun sewu sampean tak kira urung ngerti kondange. Urung. Raden Janaka niku satriya bagus tanpa cacat. Pengawak tirta Guwaya Teja niku duweni gelar lelananging jagat lancuring bawana. Senes kaya nek togok niku senes lelananging jagat. banjur apa? Nggih mang pikir dhewe niku wingking enten sing pun ngomong. Raden Janaka kuwi lho Lelananging jagat lancuring bawana. Nggih. Separone donya baguse dipek kabeh kalih Raden Janaka. Niku separone. Sing separone meneh wis sumebar warata wonten saindenging
jagat raya menika kula kalih tegek mengkumanan rai kaya telek ngoten niki. Heeh ya lengke. Raden Janaka ki ampuhe nggon endi? Ampuhe nggon pengasihan ya Gek. Aku mbiyen tau njaluk ilmu jaran goyang karo Raden Janaka. Ya gleleng ning ragatku sing ora kuat. Monggo nuwun sewu Raden Janaka niku satriya garwane akeh. Lho. Janaka bojone akeh. Nggih. Nggih, ora kaya sampean bojo ming siji padu terus. Sampeyan anggere bali nyambut gawe arep mulih ning omah. Ketemu bojoku neh. Anake ming sedih karo sedih. Lah mongko nuwun sewu Raden Janaka niku garwane akeh mongko rukun kabeh. Ayo piye ta? Ayo sangka baguse kok ya Gok ya. Heeh. Coba nek kaya awake dhewe ngene iki sing di bojo luwih saka siji, lah apa ora wis dadi iwak empal wingi-wingi. Ha iya. Kuwi rak kadigdayane. Lah nggih. Kasektene apa? Kasektene Raden Janaka niku pinter manah. Pinter manah. Wah, merga niku gurune Begawan Durna. Raden Janaka niku riyen kuliahe teng UGD. UGD ki apa? Universitas Guru Durna. Ngaten? Janaka kuwi Nggih, mula pintere manah ora jamak-jamak. Wah, anggere wis gendhewa dipentheng. Jemparing wah luar biasa, jemparing dipasang, dilar laring gendhewa rekata. Culke mak. Kuwi apa? Angin swara angin jemparing niku mak ciu. Plus ngenengi matane mungsuh. Niku Raden Janaka. Niku Raden Janaka Duwe pusaka mangka pusaka saking para dewa. kabeh. Kaya wis nyemelangi to niku. Kiai Brahma Warastra. Kiai Brahma Kumbara. Terus Kiai Pulanggeni sing paling ampuh Kiai Pasopati. Niku bedare jemparing bentuke wulan tumanggal. Kiai Pasopati kuwi Nggih. Niku lek ngecake mboten nganggo wujuding gendhewa ning ming dibatin. Ngaten. Dadi ming Pasopati metu sing muter-muter goleki mungsuh. Wis kaya peluru kendali nika. niku nek mengke sampean ngadepi Raden Janaka. Durung nek sing maju anak-anak Pandhawa, mongko anak-anak Pandhawa niku akeh banget e. Putra Jadipati niku akeh banget, urung sing putra Madukara kuwi akeh banget. Antarane sapa wae? Supayane mengko aku nggenku ngadepi anak-anak Ngamarta sartane Wadukbala sing negara Ngamarta aku ora kagok, aku ora wedi. Ya wis menek arep nekat lho. Menek arep nekat stoke wae. Putrane Raden Werkudara niku sepisan sing barep niku satriya jangkar bumi. Kekasih Raden Antareja. kuwi anak Werkudara sing barep. Nggih, Satriya jangkar bumi. Pripun? Niku kadigdayane iso nyembur rupas. lho, Nyembur rupas nggih karang putu dewaning ula kaya putu dewaning ula. Dadi mungkin nek sampean wani karo Raden Antareja nuwun sewu sampean mati disembur ula. Disembur kalih Ndara Antareja, kalih Raden Antareja. Lolalene nek sampean iso lolos Raden Antareja nesu lapor mbahne dewaning ula. Terus sampean ditumutke sirkus. sing tenan to ora celempung andolong iki. Antareja nesu lapor karo mbahne, kongkonan ula sak donya kon methuki sampean. Sampean madhang parani ula. Ha pripun? Aku ora wedi. Lho mboten napa-napa. Madhang parani ulane tak bleh, tak golawuh. Mangga, mangga. Terus anake sing nomor loro jenenge Raden Gatotkaca niku Ratu Pringgondani. Ratu Pringgondani jenenge Raden Gatotkaca kadigdayane iso mabur. Paling ora mung suwe Raden Gatotkaca niku potol ndase. lho. Ndase sapa? Ndasmu. Sirah panjenengan menika. Niku musuhe Raden Gatotkaca minimale potol sirahe.
Ming loro anake Werkudara. 3 sekedhap. Sing ragil anake jenenge Raden Antasena. Raden Antasena. Nggih, niku putu dewaning banyu Sang Hyang Hananta Boga. Kadigdayane apa? Kadigdayane luar biasa niku iso nyilem teng banyu. Aku ora wedi. Mboten wedi nggih mboten napa-napa. Karang niki sampean le ora wedi iki mergo teng Ngamarta adoh saka segara. Ayo to perang kali Raden Antasena tan wurunga sampean mengke menang kalah. Lho. Mergo nuwun sewu niku kancane nek teng laut niku mapane mboten teng daratan mboten niku mapane Kesatriyan Randu Gumbala. Menika wonten madyaning segara, wonten madyaning samudra. Balane Antasena niku iwak-iwak kabeh kayata aku wamen. Nggih. Terus iwak layur, Kartomarma. Terus Bambang Water. Joko Lele. Terus sing wernane kuning kae. Apa? Badar Bang Sisik Lombok. Oh, Badar Bang Sisik Lombok lho. Nek kena banyu ajur kae lho kok. Aku ora wedi kok. Mboten napa-napa nek sampean mboten wedi. Lung, Wonten dawuh. aku ora percaya aturmu nek urung tak coba dhewe. Mboten napa-napa, coba ya, Gak. Coba. Sampeyan nek ajeng kewirangan monggo, nek sampeyan ajeng pun ngiklaske kalih uripe sampeyan, pati uripe sampeyan nggih monggo mang majeng wonten ing pabaratan. Gak kowe kok saka nguyuh apa kowe, Gak? Lambemu ranane. Togok wonten dawuh. Ora satetek piyake Wadyabala. Tak kira aku dhewe Ratu Enggar Jitawarian. Saguh yen to ngundurke satra-satra Ngamarta. Monggo Wis delok wae. Engko mbangane awake dhewe ming kangelan golek bandosa, ayo golek saiki wae. Kowe iki pila bara bendara arep maju perang iki mbaya di kencengi sartane. Digawe aku supaya gumregah nggonku mbelani Sinuwun Prabu Gagak Sinampar. Nggih mangga nek ajeng kewirangan mboten napa-napa mang nyoba satria-satria Ngamarta. Jaluk pangestu, Gok. Nggih, ngati-ati. Padha sing mau. Ya. Don, medun, sapa kuwi mabur marang. Hon. Rene Raden.
Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya Ronanggono magawe kelari wang parat anus maning jajalanat ana satriya mabur kaya manuk gok wonten dawuh lung sapa iki waduh lung urung-urung kowe sarep potol ndase iki lho kowe ora ngedeg-degi aku lho sapa iki gok lha iki sing kula critake wau Satriya Pringgandani anake Werkudara sing nomer kalih. Wah, watatitah bedebah parat. Iki Gatotkaca. Ah nggih. Nggih. Pun bidangu nggih omong-omongan. Walah menungso ora tatanan. Apa pancen bener kowe Raden Gatotkaca? Takon marang aku pancen para nyata. Ya iki Ratu Pringgandani Raden Gatotkaca. Wah. Kok wonten dawuh bener. Lah nggih. Apa kowe sing aran Prabu Somadenta? Dasar kepara nyata. Takon karo aku iki Ratu Garjita Waryan, dutaning Sang Prabu Gagak Sinampar. Nalindring marang raja. Gatotkaca. Dorong barat. Ndi? Wakmu ngamarta sejere Prabu Puntadewa kon masrahke garwane. Kon masrahke Dewi Waradrupadi. Malah kepara sadurunge aku mboyong Dewi Waradrupadi, Ratu Mandura sing jenenge Prabu Baladewa kon tekan kene tak nggone kesek ndase. Wis kewanen iki. Ya minggat ya. Rumangsane aku mamang wong kewanen iki aku ya rada melang-melang e. Lah iya. Ibarate ora mangan nangkane engko melu gabul pulute. Nek kono mati awake dhewe sing rekoso golek kijing, golek mari, golek kembang. Gok. Gatotkaca sajak keweden nak sumbari kok. Onong parat. Nek pancen kowe ketuku arep mboyong. Kanjeng Ratu Waradrupadi. Langkono luwih dhisik kandhane Gatotkaca babuk Babarawa. Lena panida tebak dadam kau ning kene marganing matimu. Singgalena Prateng Lalis Prabu Somadenta. Waduh. Tekano kene pecah diadam. Sandiak kowe kaya ngene iki dialuk amuh parat. Sambat to kowe.
Ah. Waduh. As. Oh, waduh mati aku. Oh. Ah. Waduh. Mati kan. Oh. Oh, waduh. Oh. Awas. Oh. Aduh. Woi, Dano Jombo Chandra. Waduh. Wah, parah. Bapak ya. As kowe. Ah, woi. Loh, parah. Ah, mati kowe. Mati kowe. Hot. Hot. Waduh. Wah. Wah. Waduh. Hold. Wah. Wah. Waduh. Wah. Waduh. Waduh. Loh, loh, loh. As. Oh. Ah. Wedian ora apa. Hei. Wah. Waduh. Oh. Wah. Wah. Oh. Wah. Waduh. Wah. Waduh. Woi. Aduh. Mati orang. Aduh. Aduh. Wah. Aduh. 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 Cenanangan. Kaget kok njengkelit barang. Ora apa. Nek diamangi wong tua ki sak nyepelekke iki entuk-entukane kaya ngono kuwi. Disaut cwandrak gulune karo Raden Gatotkaca. Terus diputer keluar dijuatos blas 500. Blas kok blas 500 iki anggepe apa? Ndaramu pingsan kok. Ha iya. Digugah diyelengke. Iki peperangan ya. Ngewangi nyendikani dawuh Sinuwun Prabu. Gagak sinampar nek nganti gugur ning palagan malah mung kewirangan. Nek aku ya trima mending ngono kuwi. Mbangane bali mung ora entuk gawe, ayo to? Heeh. Dadi ya wis. Gugah. Mangga Gusti mumpung tesih anget menika. Kok isih anget piye? Bakso, bakso. Kula aturi enget Gusti. Monggo Gusti. Togok ngidak beling. Apa? Monggo kula aturi eling Gusti. Mangga Gusti. Togok mbilung. Apa kuwi? Kula aturi mbambung Gusti. Kok mbambung? Wong mbambung ki wong ora eling. Gugah sing sak tenane.
Tipe kantek bayat maja ngelingana risang. Ngelingana risang Wiratamtama. Oh. Irung. Kula. Wis tangi ta wonge. Walah keparat. Gatot Kaca perangi awur-awuran. Lah pun kula omongi. Niku ora kok awur-awuran, sampeyan sing kalah sekti, sampeyan sing kalah Digdaya. Mungsa Gatot Kaca niku angel tangguhe. Walah keparat. Sirahku candak bola-bali. Diantem bola-bali. Ngasih aku ngantem dheweke kaya ora krasa kok. Malah kaya tak antem. Kaya keneng ning ora keneng. Kuwi dayane ngopo? Dayane ngopo nek kaya ngono kuwi gak? Lah sampeyan kenging aji lembu sekilan. Gatot Kaca nek ngono matek aji lembu sekilan. Lah nggih. Lah nggih. Walah mula tak antem kaya kena ning ora kena jebul tinemune. Isih kurang sekilan. Gok wonten dawuh. Kira-kira yen to iki mengko aku maju sapa ing ngadepi aku? Paling nggih Antareja nek mboten Antasena. Ya. Antareja putu diwani ngula. Nggih. Isa ambles bumi saged tontonan niku. Aku arep matek aji welut putih. Antareja ambles bumi, aku ambles bumi. Titenana. Antareja ora mati dening aku aja diundang Ratu Garsita Waryango. Monggo, monggo. Wela. Elak juraganmu kae. Lah iya. Witekku yo nyok. Modar kowe. Lho. Parat. Wah, ya. Modar kowe, modar. Oh, lho mati aku. Waduh. Wah, waduh, mati aku. Waduh, mati aku. Mati aku. Waduh, waduh. Ah. Ya, aduh, mati aku. Aduh, waduh, Indian. Waduh, sayang. Aduh, mati tenan iki. Yo, ngalah. Raiku iki piye iki? Raiku piye iki? Yo, aduh. Aduh, mati aku. Mati ana. Dinjloki sakayange. Dadaku yo. Bali ora? Ya, bali aku. Aduh, yo. Aku arep kapake. Aku arep kapake. Aja edan. Aku arep kapake. Tak candak sirahmu kene. Tak piting sikilmu. Aja tau nyalke.
Aduh. Aduh. Wedian jero jebule. Waduh, Edan. Wah, waduh. Kene rada cetek kok. Kene rada cetek kok. Ampun. Walah. Ketiwasan nek lelakone kaya ngeten iki. Ayo. Wah, Edan tenan. Edan tenan. Wah, lah Antarja. Antarja aku ngerangkul ragane Antarja. Saka njeron bumi malah aku genti dirangkul aku dibleseke. Ampun seru-seru tiyang tesih krungu. Aku ngerangkul Antarja saka njeron bumi. Malah Antarja genti ngerangkul aku. Kula mambu kaya enten wong masuk angin iki. Ora tau-tau neng nggon adem ayo ta. Dadi masuk angin iki. Niki mengke nek kula teng jero banyu ngeten iki suwe-suwe. Iki suwe-suwe kula masuk angin iki mengke. Kowe ra iso renang mancik gegerku kene. Wah edan tenan. Eneng jeron bumi aku diwantemi sirahku tias. Raiku dikosot-kosotke nggon mbuh mau apa. Atos kok, atos. Tur rambune wah, apa lho? Sepiteng niku. Wah, lah sampean teng jeron bumi raine digasut-gasut ke sepiteng. Iki piye iki kok? Iki piye? Wah, iki piye? Pun aman niki teng jero kali, teng jero banyu niki pun aman. Iya. Kok se Antasena iso ning jero banyu Engko nek awake dhewe kenek apa ketemu Antasena modar. Lho lah iya. Lho nggih. Wis ora apa-apa lah. Bakune nyingkre sikik nggih. Apa lung? Ana wong anu Ana wong liwat Sapa? Oke Antasena ning nggon banyu. Udu ki coba ta. Oh alah. Ming barang. Aduh edan tenan. Lung, wonten dawuh. Gok, Nun. Lung. Nun. Gedang gorenge cathokno lho. Wah, sangka iku perang diantemi karo anak-anak Pandhawa nganti ngelih wetengku. Siap. Duh, kok ajar ya? Nun sewu iki ajar Den. Ora apa-apa, karang wis ning jeron banyu. Nggih. Nggih, wah jan wis gadung kaya ngene iki. Luar biasa. Mangka ana lambak-lambak. Hayat agak. Heeh. Oh, niku. Aduh. Wah, setan rataran. Iki apa iki lho? Gedang goreng. Gedang goreng ampune kaya tai. Lah nggih jan niku tai, seneng gedang goreng. Walah, batur ngakali Bendara.
Ben keli mawon senengane kok. Piye iki? Mangteng mriki riyen mawon mbok menawi negari Ngamarta dering prayogi kawontenanipun gog wonten dawuh. Nah aku mung ndelik eneng kene arep nganti sok kapan. Kersanipun aku iki sing kadiktayan siji. Satria-satria Ngamarta tak damu ora dadi kandha aja takon dosa. Duh, mancep ya. Lah. Jar kowe. Woi. Jar kowe. Yo, Baladewa ngendi Baladewa? Manus main jajaran pada Prislanap. Somadena. Perangmu rusuh, perangmu ngawur parah. Kowe entamoni satra-satra kapan sagelme dhewe. Iki nata mantra Prabu Baladewa. Rumah saya Pak. Kowe barat. Ayo saja rumah saya opo. Anggap iki piye? Ratu mandure semeleke. Karepmu piye? Karepmu piye? Ketekane durung marang tandiang marang rusuh. Satra-satra kapan damu dadi kandha karepmu sagelme cacanmu kaya wong ngawur barat. Waduh. Ora kena. Waduh, bocah kowe. Waduh. Anggep apa? Arep terus meneke. Aku rek kudu segitu ruang apa? Aku ki bandhe kita joro atau mampu datang. Ora temu nang Lah kok diapur meneh petuk karo sak Ndoro ya Dipati. Ayo, sahabat to, ora-orane Baladewa kalah musuh kowe. waduh. Kok kabeh kula cukleke. Yo Ben. Nggere wayange dhewe ora kangenane tanggung jawab lah nggih. Tapi ya iki instrumene bali. Sawangan kuwi. Elak. Selamat. Luar biasa. Ning atase ming sak dapure sampean Dapurmu dhewe kuwi anu ning atase ming sak panjenengan kok iso ngalahke Prabu Baladewa niku. Nah ora jeneng lek ampuh sengara kelakon ya, Gep. Ha iya. Baladewa ki ratu ora tau mambu nantang. Nyatane apa?
arep jare kondang bantange tanah Jawa. Orane iso menang mungsu aku. Cangkeme sapa sing muri? Lho. Masane apa? Bola terus sepelake. Hei. Gatut Kaca tinon mapangaken narko kira teka pira Kresna Parta ong Gatut Kaca mlayu-mlayu ning opo ketiwasan paman ana apa Gatut Kaca mungkin dados ning kawuningan samangke pangamuipun Nalindring Garjita Waryan inggih menika pun Prabu Somadenta sampun boten sagedipun pambengi malih ingkang putra ing Pringgondani piyambak ugi kawon mengsah kridanipun Prabu Somadenta Gatut Kaca wonten timbalan aja kok kowe nadyanto pamanmu mesti wae mengko bakal kalah yen to maju ning Mabaratan cetha ning kene yen to Prabu Somadenta kuwi dudu ratu ingkang bain-bain. Kersanipun kados pundi? Gatut Kaca wonten timbalan. Yen to jeneng sira anakku cah bagus. Ndak paringi kewajiban sartane iki kudu mbok lakoni kepiye? Namung sendika ndherek dawuhipun paman ing Madukara. Kersanipun kados pundi ingkang putrawun Gatut Kaca kantun nderek. Yen mangkono tak jaluk anakku Gatut Kaca mlebu ana telenging gendhaga iki. Yen mangkono, kang mangkono mengko pun paman ingkang bakal ngaturake ana ngarsaning Sang Prabu Somadenta. Gendhaga ingkang misi anakku ing Pringgondani bakal ndakake yen to gendhaga iki isine Kakang Mbok Wara Drupadi. Kersanipun nanging wanti-wantinipun paman kados pundi? Yen to iki mengko gendhaga wis tekan astaning Sang Prabu gagak sinampar wanti-wantiku aja pati-pati kendho nggonmu tansah gujeg marang tutuping gendhaga supayane Sang Prabu gagak sinampar ora bisa sartane ora kelakon nanggone mbukak isining gendhaga marangaken kula amung sendika ndherek dawuhipun Kanjeng Paman ya marata diake mlebu ning telenging gendhaga Gatut Kaca Kanjeng Wawan. Jamikan. Wes. Aja. Kene meng karo kaya ngene kowe wedi. Aja. Wah, edan kowe. Aja tenan. Gorono. Wah, edan. Aja, aku wedi tenan. Aja edan. Wah, edan. Somadenta kurang ajar kowe. Wah, aku nek karo luwing iki wedi-wedi tenan kok.
Malampu wis. Ngono wae kalah kowe. Oh. Wedi tenan aku nek karo luwing. Setan kowe, parat. Apa? Prabu Somadenta pancen murang tata. Ya ben Raden, ya ben. Ayo. Aratumu. Kadangmu tuwa Mandura wis kalah mungsu aku. Kalah karo luwing. Ayo. Apa kowe bakal isih wal sartane kowe iso nampik anggonku bakal nglamar Dewi Radrupati. Mengko dhisik Prabu Somadenta. Piye, Raden Janaka piye? Mesti wae kowe iso nyawang wujuding gendhaga ingkang dak asta iki. Piye, banjur karepmu? Sumurupa yen to sayekti gendhaga iki ora alur kejaba. Ingkang mapan ana ing sakjeroning gendhaga lan kejaba mung putri Ngamarta Kakang Mbok Ayuwara Drupadi. Matur sembah nuwun Raden. Waduh Raden, ngaturaken panuwun ingkang tanpa windan. Iya tiba sepadha-padha. Iki. Menawi ngaten gendhaga menika saestu dipun pasrahaken dhateng kula lan sayekti Dewi Waradupati kapasrahaken dening ingkang abdipun Somadenta. Iya. Bara nganggonmu bakal ngreka daya sartartane bakal masrahaken ana ngarsane Ratu Gusti Morating marang raja. Iya. Menawi sampun saestu tetela gendhaga menika kapasrahaken dumateng abdipun Somadenta, sak mangkil ana kula nyuwun pamit bidhal. Kula badhe wangsul wonten praja negaring marang raja. Kajengipun Dewi Wara Drupadi dipun wengku garwa dening Sinuwun Prabu Gagak Sinampar ing marang raja Raden. Sing ati-ati Prabu Somadenta. Matur nuwun. Waduh, monggo Sang Dewi. Hei! Ngambararum sang kusuma yatal mawur matu pranta sawuh padu Kanjeng Sinuwun ingkang abdi ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Yayi Waradrupadi, Yayi Ratu ya. Pun Kakang tampa Yayi inggih. Sumengko pangawak bujra mboten ngadat sabenipun rawuh wonten ing taman keputren. Yayi mangertiya.
Lamun pun Kakang mung bakal matur apa kang dadi saknyatane lan pun Kakang matur apa anane. Anggonipun Kakang bakal matur ora bakal ndak imbu sartane ora bakal ndak suda. Pun Kakang bakal matur ingkang prasaja sayekti mangkene. Dina sak mengko negara Ngamarta ketekan daya. Ingkang ora ana liya kejaba Aratu ing Garjita Waryan ya kuwi Prabu Somadenta ingkang nampa dawuh utusan saka Ratu Gustine. Aratu ing marang raja ingkang jejuluk Prabu Gagak Sinamar. Mangertiya, Yayi Ratu, yen to Prabu Gagak Sinamar ngersake marang diajeng. Teges ngersake ora ana kejaba mung Prabu Somadenta bakal mboyong sartane bakal nglamar lawan Yayi Ratu Waradrawati. Mula kang saka kuwi gandeng gedhe palimarmaning nata Ngamarta Marata Dyage Cahayu. Yayi Waradrawati Marata Dyage manuta jeneng para tak pasrahke ana ngarsaning Ratu ing Garjita Waryan. Sakmengko bakal winengku garwa dening Ratu ing marang Raja Prabu Gagak Sinamar Yayi Waradrawati. Sewu sinuwun teka desta temen kados mekaten lelampahanipun ingkang abdi pun Waradrawati. Ning atasipun kula menika lair lan batos wita wonten ngarsa paduka Kanjeng Sinuwun ing Ngamarta. Kula menika lair lan batos anggen kula badhe leladi nerasaken miwah nindakaken darmaning wanita ingkang sakmestinipun. Nanging kenging punapa sareng kula midhanget dawuh pangandika paduka karo saged manahipun ngungkuli manah ingkang den cocok bajra lungit. Sumembur ponang ludira mboten saged kula pambengi raosipun sinuwun. Dosanipun ingkang abdi pun Waradrawati menika napa? Dosa menapa kula nggadahi lepat menapa kelawan paduka? Kula ki ngrumaosi mbok bilih tasih kathah kirangipun anggen kula leladi wonten ngarsa paduka. Ning mbok inggih kula nyuwun tulung. Kula nyuwun tulung sinuwun. Kula aturi nyawang dumateng menapa ingkang dados labuhanipun ingkang abdi pun Waradrawati. Aja dumeh kok mung merga antuk pangalembana Ratu Ngamarta kondhang Ratu Gedhe Putih. Aja kok garwa nadyan nyawa bakal dipasrahake. Nuwun sewu. Menawi paduka namung nuhuni dumateng perkawis menika. Anggen kula midhanget pawarta bilih Kaka Prabu Ndarawati oncat saking praja negari Ndarawati. Kula kinten sedaya tok sumbering perkara saking paduka Kanjeng Sinuwun jelek dadi buta pitung gunung sang Darma Kusuma wau. Latala Drupadi lugu rura sartane alus atur muning banget nyocok karo wibawane Ratu Ngamarta. Oh, nek aku wis diati buta gedene kaya ngene, sapa sing arep wani karo Ratu Ngamarta ya? Drupadi. Pancen bener tak kira sing dadi aturmu Yayi. Oh, yen totok sumbering perkara lan kya kejaba mung pun Kakang Yayi ya. Ratu Ndarawati. Pandhawa kanane sungsang bawur kaya mangkene kowe kok ngelungane kowe. Wah, ning ngendi darmaning kanane Dran?
nggur kocap nesu lali karo bojone. Wah, nesu tenan ki. Mbok ora nesu. Wong panjenengan mriku ugi duka. Yayi Wara Drupadi wis Sarya sing lerem nang taman keputren Koko Prabu Ndrawati janji ora kersa kundur ngamuk regane. Hei!